ayo sono. Wis. Naik lagi nih. Memang dibayar apa kalau Dimas? Aku lagi berdua sama kita. Dan apa dibayar itu? Enggak roh. Ya pokoknya tentang money naik. Emang salah paham loh. Tapi aku lah enggak nyapa-nyapa. Ya baru dibayar kita. Walah. Kita mandi. Omongnya aku mau ora pacar udah cah wedok lho. Lah kok iso lho? Ya mosok gak piye lo ceritane? Ini lho kan aku mau pengennya main tai kita. Lara sengaja liwat ngarepe kelas pacarmu. Jadi ki ro dhek blondoran cah wedok liya ndek pojokan to. Oh, pacar lanangane brengsek kok Ini sapa? Cah wedok iki tibake to kancane Lia karo Rini. Sopo? Via ya? Heeh, dia jenenge Via. Ya sesat dilabrak ah. Ya, Ya ya budal-budal. Belum kasih foto-foto. Kan foto kita yo. Ono ya HP ku. Oke. Yuk. 1 2 Kita yuk Via toh. Sopo? Iya. Oh ya Allah ya parani lah. Parani kamu. Kowe tak jenenge Via sing iki bilang karo pacarku. Oh Mbak, aku Via tapi aku ora durang-durang karo pacar sama. Kalah aku lara Via durang karo pacar Ius. Enggak Mbak, sampean tuh salah paham. Kowe rasa melu-melu. Itu menikah dulu toh? Iya toh, wis parani ya. Ayo. Nggak sama apa nih kene? Buatan apa-apa Bu. Lho. Apa lah Bu? Buatan Bu. Apa dia? Buatan Bu. Buatan langsung buatan itu. Lho, bola sekolah toh? Nggih. Lho, apa ini delak-delak gorene? Buatan Bu. Delok, ayo. Buatan Bu. Gorene. Buatan. Astagfirullah, Nduk. Ya Allah, iki lek metu kok ndi? Nang rencange kula. Sampeyan kelas piro? Kelas jurusan apa? Sana. Oh iya, sok deloken. Sok marang nek ruang BK, nek ra moro tenono tak celuk tak tunggu nek ruang BK. Mas. Tetapi Pak pesen anu ya, aku sampe lah biasanya. Oke, saiki. Mungkin biasanya nggih, Pak. Oke. Halo Mbak, posisi di mana? Oke. Ayo, apa ngene? Saya nyapa nyapa. Ngejak dah iki nyapa ning kene. Pombe. Iso-isone ngejak cah menengan. Kowe rasa belo cah koyo ngene iki ngerti ya? Ayo belo. Hah? Ya, tak ada lanangan rambut dadak. Lanangan belo apa kowe? Wong ayu iyo sing digawa kuwi to. Wis to lanangan kaya ngono cono. Wis kita lanjut party. Lupakan galaumu, Bro. Lupakan lanangan rambut jadi. Iki opo? Ya tak eling nih. Iya. Nyah. Nduk, aku tekan kelas TB1. Oh, mriki Bu. Oh, ya, san ya. Nggih. Assalamualaikum.
kayak surat peringatan nanti kok balennya kalian tidak punya.